Iki ya bar dilarani. Wong sing tak tresnani mlejani janji apa ora eling nalika semono kembang-kembang wangi jroning dada. Kepiye maneh iki pancen nasibku kudu nandang lara kaya mengkene rembug ati iki yen eling janjine ora ngira jebul lambe suai. Yang pakai kaos sidro nyanyi bareng. Ke apa salah awakku iki? Aku nganti te komplit jani janji. Buka lapak,